saking Sambila. Wes dumugi wayaning mangsa kala Jawa ing modrat saking pakuasaning Gusti ingkang akarya jagat. Nalika semana kepitaing Gusti ingkang asifat jalu Lestri Marislang Bagus Dimas Agung Dimitri Putra dinapit dening Kanjeng Rama sadhiyangipun para sesepuh dalah sesepuh para penderek pengiring pangondya jajar sumanding pinanganten putri Gusumane Ngayu Eta Febrianti sekeng para widodari kaping 10 utawi pintu cacahe inggih bedari kering-kering Warsiti Kagar Mayang Tunjung Biru Lang-lang Sari Lang-lang Wandaru Alon-alon Winda Iro Pinanganten Sari jalan mas jalan pelan ya jalannya pelan alon-alon Winda Iro Pinanganten Sari kinapit dinding para kadang pini sesepuhipun para kadang penderek pengiring pangondya arsa mebet wonten ing sasana pawiwan agung Pinanganten Sari sampun tumuju ing sasana pinanggih wonten ing sasana pinanggih kapapat dening Kanjeng Rama saha panjenenganipun Bapak Abdullah Putra Ibu Agus Endang Suwati sungkem pangabekti dumateng tiyang sedaya saripun Kanjeng Rama Bapak Abdullah Putra Ibu asa paring tunjukan arupi pirtone ingkang kapundhut saking kali sumber kiningger 10 penduduk dingin parabangipun sabda matap manunggal sifat tresnanipun Pinanganten Sarimbe saged jumbuh dinayo lan pasembahan ingkang sinebut sasawanipun dipun paringi dadharan sepuluh penduduk dipun paringi tunjukan arupi pirta wening ingkang kapundhut saking Kendhi Pratala Kendhi minangka wadah Pratala lemah nggih ilinga nggih para kuasa usule sekolah mandisuk menawa Bali bakal Bali manyang lemah Tawa ingkang sampun kaunjukaken dumateng putra putranipun saripun dinding prabangipun linambang wonten panggalih miwah meneping kalbu supaya simbol biaya simbol biaya ing Allah jinemono ing maruta ing arsa Suntrada ing madya mangun karsa tukuri handayani alon-alon timbakira Bapak Abdullah Putra Ibu Agus Endang Suwati anggenipun nonton putra putranipun kagendhong kaboya arsa kalenggaten wonten ing sasana adimulya kene-kene greget lakone wong tuwa lho ya saking dawuh saking dawuh Kanjeng Rama ing ngarsa Suntrada ing madya mangun karsa tuturi handayani ing madya menika tengan ingkang wonten tengan menika putra putranipun Sarimbe ing ngarsa Suntrada Kanjeng
awal saking yang sepaipun ingkang paring patuladan nggih menika Kanjeng Ibu sapa iya sing pabekti iya putra besar itu wis paring ayu neta Bianti telasan Dimas Agung Binti Putra tak pokok sebagai sembah sungkem ngabati nggih tak suwono malah Gusti kamu ben cuma dimuga-muga sinamu sareng kamu ya nggih sing rukun kalangan dino aja tukaran prakti Kanjeng Ibu kula ingkang putri ngaturaken sembah sungkem bekti kula wonten ing panjenengan Ibu kawula kali kados awit sujake kula dadosaken pokok karepanipun pun mati muga-muga sinamu sareng kamu ya nggih sing rukun lawan Kakang Mas Mojo di dalam bakti dipilih mbak wanita wong tua ini ambil tujuan kepingin nemu kamu yang murkani wong tua lemburkani Gusti Allah diri sasampun pun sumber mengabdi dumateng bahwa besok ibu Gusti Swati selanjutnya pun berlaku mengenai untuk bisa sakit bahwa ini Purwantoso Ibu Sri Hayati Kanjeng Rama Enggang Putra sawan wonten ing sopan jenengan ngaturaken sembah sungkem ngabekti kula wonten ing sopan jenengan iya putra Gusti Taksani Dimas Agung Binti Putra untuk bangun sang ceplek dari sang pepes perikasan ini sebelum kawan nabi jadi kawan nabi ini suatu dawa iya mas ganti Mas Dimas datang Kanjeng Ibu Mbak Ekan datang Kanjeng Romo Kanjeng Romo ingkang putri bisa maning ayu Ekan Petriwati Senang wonten ing asor panjenengan katuraken sembah sungkem ngabekti kula wonten ing asor panjenengan Romo. Ibu pesingkat dari Bapak Cinta Tresnani Ibu tak mengusul kalau balik ini tak suruh nomor Gusti kamu dan juga bingung Bapak suruh mengusul kamu yang gitu sebelum ngawin Kakang Masmu jadi orang terbunuh ya sampai jauh sampai cepat bagus kumro joking segera madu manapun Kanjeng Rama bahwa Abdul Ibu Agus Endang Swati belasan Kanjeng Rama besan Bapak Yuni Purwantoso Ibu Sri Hayati mangka Raja Sedina sesarangan pembimbing bimbing organisasi ingkang dados pangomeng panggih disuwun Tuhan Ibu anggere kagungan dosa dadi bingung mati Romo ngobrol tahu jangan ngawis ngobrol bagi orang yang suyo kalau orang bukan kemiri mikir sakit Mojokerto panjenengan sampun mlebet wonten ing dusun mirip Almo Maten Kecamatan Kali Sidoarjo pramila saking pamugati sedaya warga sumangga kula menggadang kamardikan hangrantu lestari andhara ingkang sampun pinancang tinampa dening Nawaksa mriki kawula kajipah Pandhawara mengaten saya rangkaian panggih anggenipun Bapak Abdul Almanzo Ibu Agus Endang Swati anggenipun kagungan kajat mundur maktu sedaya kawula wonten filosofi tawisipun suatu bekal kagem pinanganten ngalih Mas
Mas Agung Dini Putro, Ulasan Mbak Eka Febrianti.